wong. Piye to ki? Lungguh berkongkong kene pinggir kali. Itu aneh. Surabaya. Esok nyoling solingane weton Surabaya. Esuk eling sore eling sing dieling-eling Kang Maha Kuwasa. Kuwi ngono jarene Pak Totok dulur. Menek ondo untune sempal nemu rondo bobote 6 kintal. Gedine gua Emang-emang ayo padha tandur sing ketemu. itu ya atur suwun Sawung kalih jarene iku pahlawan kanggo njaga anane lak kemenangan dheweke uga malah memperjuangkan kanggo rakyat kabeh demi kesejahteraan aku biyen kok yo duwe pusaka pusakaku ora endek ora dawa saben ngalor ngidul pusakaku yo tak gawa beke ana musuh gelare sing londo pusakaku tuwa si pulosani sing mandine dadak setengah mati sapa sing kene gong ora tambah wedi nanging sapa sing kene kok tambah goleki pancen pusakaku kok jarene lah ampun bendino tak gawe isih tetep utuh tak gawa ngalor ngidul gak ana sing weruh tapi sapa sing kene mesti wetenge abung oyot kecicir woe kecipir godhong cipir patele ya cipir yen bojomu kok ayu minggir-minggir terus bojomu persis nang lampir itu lah apa ya bukti nyatane bojomu ya kaya nang lampir lawet bojomu nalim kok lah masa jomo ya sing apik bojomu ya sing rada ayu nah ayo apa ya kalau tiniku oyot sawu woe ya sawu godhong sawu patele ya sawu yen bojomu kok kaya iklan sawu nek bojomu kaya gendruwo jake ono sing apik bojomu wis talem sing apik ngono lho apa to kon iku sing apik katene bojomu mulane diragati katene ngene eh bojo kok kaya sing apik ngono lho ya wah kecacil oyote kecacil wah lebih apa kowe ya kecacil patele kecacil yen bojomu kok ayu tur centil nek bojomu cilik rengil oyot oyot apa neh yo oyot apa ya kok eh oyot apa sapa rakyat apa nek golek nih ciuman ora lagu oyot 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 kowe oyot yo oyot wis oyot bojomu yo oyot nek bojomu terus elek reponyot piye to apa nek bojo kok pekok kan mau lho piye Mulane to bojomu ditukane sing kan wis tak
mantane kan. Ya. So, yu sarinten kok marut klapa cekap semanten. Hitunganku. Oh, angil ya hitungan sudah Juli iki angil ternyata ya. Angil. Angil ya. Ngene-ngene gak awak dhewe ya mbok lho. Iya. Tanggapan 250 wong loro e kon rena-rena. Iki apa mah gitu kalau sebo barang kuwi. Iki apa lho? Iki aja lali channelnya di-subscribe, Gong. Aja lali channelnya di-subscribe. Subscribe Antok Kliwir channel. Kliwir channel dilike. Like. Like, share, Share. komen. Komen. Lambe kok bengkong kabeh. Lah kok pinter kae. Lah pinter roki kowe Lali kok. subscribe. Alhamdulillah. Selamat datang Mas Manten. Lho iki do Mas Manggolone ning ndi kabeh? Piye to ki? Kok gedeng aku? Lho lah kok mrono kabeh. Urung ki lho urung Mbak. Mbak sing ngakon brodoli sapa? Lah Mbak. dicopoti kabeh. Hei, sing ngakon nyopoti sapa? Wis rene nek ngono gak trimo aku. Wis joget kaya barongan ngono ndak? Iya sitane ya padha ae coploki kabeh. Urung wayahe barang kok gedeng aku. Ayo, tak copoti. Alah. Aku malah melok nyoplok ya. Ki ngene timbang domase dijogetke ya Mbok tak sabun tipang. Ayo tipang. Andi elenge banyolan lawas kuwi. Wis Mbak, ning kono sik wis sanggulum rambutku ora apa-apa. ora gelem. Ora usah penyanyine bagianku tak blojetane. Iki ngene lho, Gong. Aku nek eling piyantun Surabaya. Eling gak tanggapan Nok Iyung ke? Nok Iyung. Aku, awakmu, karo pedet siji iki. Iya. Karo kenyot. Ya ning Surabaya. Tahun piro to? 7 tahun kepungkur mbok ya. Ngapunten Pak Bu. Tahu tanggapan ning Surabaya nek Wiyung jamane enek tol Jokowi anyar-anyar. Iya. Walah, Kula kali niki rekane ya numpak mobil. Sopire aku. Supire iki. Sing goncek niki sing temingi kali niku kali koncone tunggal wong papat. Lah dugi tol tandes. Enten tol kan iki. Ya. Lah kula ngajeng piyambak. Iki ning kene iki kula ngajeng pom mriko. Lah iki mobil 15 go 20 mengguri. Sing mburi antri. Sing mburi antri. Lah tombole niku kula penyeti Pak Toto. Taltul kok gak jomplang-jomplang. Sing ijo gak jomplang, sing kuning gak jomplang. Lah sing niki, he tanganem kurang dawa. Tangane wis ditutul kok kurang dawa. Lah sing niki nganggo sandal goblok. Nganggo sandal goblok sing iki. Tanganem kurang dawa. Lah tak tutul kok gak jomplang-jomplang. Sopir desa, sopir goblok. Lah delalah, aku kan ra bingung to. Zaman saiki nganggo etol. Lah yo nek ora nganggo etol kok nganggo sandal. Aku ora nyadar, wong aku ora ngerti ora tau nyopir ning kutho ora tau lewat tol. Mulane to. Sikil nganggo sikil. Nganggo sikil jerene. Tangane kurang dawa, nganggo sandal. Pengalaman Dibuang karo sopir sing nguri mikir Pak Toto. Hei, sopir bento. Kuwi mono nganggo etol. apa? Aku ya bungok banter to. Etol kuwi panganan apa, Pak? Saking gobloke wong Sopire sing nguri medhot jebak. Kuwi mono nganggo kartu lho Mas sing ditutul lho ning ngono kuwi. Lah nek tuku ning ndi kono lho. Indomaret. Lah kamongko. Yo ning kantor kalo nek tuku Mas. Lah sampean rambut doi. Sampeyan kan yo ngono, malah itu aku. Mulane kabeh iki pengalaman. Kowe iki kok kudu kuatrok. sinau. Katrok piye to? Ora apa-apa lho, tombol ijo karo kuning tak tutul kok kurang dawa, tanganmu kurang dawa. Tangane sapa sing disilek? Ki ngene Mas Santo. Sik. Iki mengko dulu-dulu Surabaya nek saderenge kundur pengen nyanyi yo. Ya, monggo. Ki sing tak joget sapa lah? Ora eneng. Mau aku tau joget kuwi malah rugi 300 ya kok. Ki njaluk caping gunung ya, Pak. Capek gunung, ya. Iya. Pas aku nyuwun caping gunung, Pak ya. Hei, piye to ki? Sapa sing joget? Kang, iku mbok brodoli kabeh piye to, Bos? Surabaya njaluk caping gunung rek. Kesuwen. Wis ora enek joget to kok. Cek caping gunung ayo. Wis, selamat tahun baru Mas Mantan, Mbak Mantan nggih. Bae pengen nyanyi dhewe, Mbak. Luar biasa. Ayo, Mbak. Monggo, Kong. Dek jam Surabaya. Dek zaman berjuang, Dek. Dorma, Dek, dorma, opo iki? Surabaya. Padak celeng to, padak celeng to. Kayak kira ireng.
Kong monggo Kong sareng kula niki Kong. Nggih. Mangke jenengan saged pirsani teng YouTube nggih, mangke dalu pun kudu. Monggo mriki Kong. Heeh, sarengan Kong sinten niki? Pak Sago, nggih. Nggih Pak, monggo Pak. Iki pirsani Mbah Jo ya ora payu tapi mirsani live streaming iki. Nah, ayo. Di zaman berjuang. Your kelingan ngerok. Your kelingan. Nah, ning kene lungguh. Ayo lungguh. Kowe takon lungguh anak angel ra kabeh. Ya, wis ora enek sing joget ya wis ngapunten. Mbak Manten, ini domase sampean wis bongkar kan. Good night. Hey. Sampai jam 4 aku ya gelem, Mas. Jam 4 isuk kok. Jam 4 isuk. Sampun, Mbah. Oh, terus Mas Ate. Syukur piye to? Mantene mbek syukurna ku goblok kok kuwi. Wah, lha wae muni syukur ning manten kok. Iya sik to. Roki ndek iso ae, Mas. Syukur bisa nyawa. Terus dong. Luar biasa. Gunungan piye? Aku pedi anu nih. Dibesiki mantene. Piye? Mas, malam pertama ben ruso yo obate opo? Ah, ki lho sing roh ki lho kene. Sehat lelaki. Kowe tak kandhani Mas Manten. Iki Mbah Bagong iki nggawa jamu. Lah, Nggawa obat promosina Mas. sing jenenge Okedi. Kedi. Apa kuwi? Dioles langsung gede. Nah, Lah kuwi. mesti iso roso berdiri sejak 1921. Oh, iya ta? Tenan ora lah? Iya. 50.000 lah Okedi. Okedi 35-an. Susuk 15. Sing motrek apa, Gong? Sing 1 jam sebelum dipakai itu lho, Gong. Explorer yo, Explorer. Moler. Moler untung. Dadi Explorer. Gue mentok di moler gue. Mbak Manten, ini Mas, waduh rapi rungokno piye tok iki? Sik to isik. Mbak Manten, Bu jadi Permadani. Oh iya. Request jadi, oh mungkinkah diri ini itu? Iya. Iya. Wih, lanang wedok sak mene iki ranjangane gak cor apa yo ngatasi to, Dik. Wis dicor lho. Aja gawe bayang kayu yo Mas yo. Yo Mbak yo, aja gawe bayang kayu. Wah, iki mara tuwa sampe horek kok. Sing apik dicor. Dicor. Semene telosak. Ben tidak obah. Aja gawe bayang dhuwur maning isor ae. Heh, jiplok blek kaya jaman iki. Jere nek ngene iki piye? Mara tuane sek bayangi dadak ambruk blek. Bagong kuwi? Iya. Bojone iki Budi iki. Ora enek ndase. Apa Mas? Lagune Mas, monggo. Timbang dumasmu yo ora enek kabeh, lu terus tekan ngapak. Bu jadi Permadani. Yang nyanyi siapa? Duet ae. Mbak Manten sama Mbak Manten to. Mbak Manten. Mas, aku depine tau wayu ngene iki lho Mbak Manten. Wah, potongan kok limbuk ngono. Kandhani kok so. Terus saiki kok mondol kabeh Mondol ngono. kabeh. Ayo, Mbak. Sido apa ora lagi? Bu jadi Permadani Java Musik bersama Victor Audio. Takoki to mantene sangu apa ora, Mas? Ini toh, sangu sak karung. Apa yang tuku semen? Nggih, sak bataran sak lagu niki mangke saged dipun tutup Mas Bagong nggih. Nek pengen nyanyi-nyanyi yo monggo nganti sore. Ora samantuk, Bu. Kula nggih mboten nonton acara malih yo. Iya, Mas. Lanang dah ya Mas, lan tak tuntun ya. Ada lanang dah ya. Oh, lagu kemulan aku boleh. Iya. Ya gue kuwi lah ngono. Kuwi nang ronda.
aja ngono Mas. Kau banci lho Mas. Ya niate digopo Mas. Lah ngene. Wes, kosong ngene mikir hati aku. Aku tak nyanyi to. Malam ini menyapa tubuhku. Namun tidak dapat diinginkan aku. Hatiku ini Tak terlepaskan lagi aku ini pada sikapmu. Apa karena aku hanya insan, indahnya kau saja. Mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti kita yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Bisa seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku cerminkan dirimu sebelum tirai hati yang ku genggam untuk mencintaimu. Bapak Ibu, saderengipun kondur nggih. Setunggal lagu niki nggih, katun sekedhik nggih. Kersane acarane sae, mangke jenengan saged pamit, saged jawab asta kalih temanten nggih. Dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti bidang yang kau ucap dalam janji cinta. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu seanggun bidadari. Seharusnya aku
aku cerminkan diriku sebelum tirai hati yang ku genggam untuk mencintaimu. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti kita yang terucap dalam janji cinta. Duka mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Salahku juga karena jatuh cinta. Insan seperti dirimu sanggung bidadari. Seharusnya aku Dan diriku sebelum tirai hati aku buka untuk mencintaimu. Matur suwun mugi sugeng kondur kagem keluarga Surabaya. Iya Kang, Ngene Mas Santo, iya Kang. adicara pahargyan pawiwantri dinten menika Heeh. mapan Bali Wisma Bapa Ngasaran Ibu Paijah lumampah mboten wonten ararubida punapa. Iya, Kang. Pramila monggo sareng-sareng kita tutup kanthi waosan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dedonga mring Gusti ya Mas Santo. Iya, Kang. Mugi-mugi Bapa Ngasiran Ibu Paijah sabibaripun adicara menika rezekine ora lokak ning tambah kebak makmur sarwa kang tinandur gemari palo jinawi panjang umur kathah rezeki. Mbak Iin kalipun Mas Nanda didongake. Muga-muga saged bangun keluarga ingkang sakinah mawadah lan barokah. Sedaya panyengkuyung ngaturke gunge panuwun. Iya Kang. Periase Panjenenganipun pemuda kita Salon Gisel mijil saking Ambon. syuting fotografere Ex Community Ngamboro ing awang-awang Purwosari. sound sisteme Victor Rental Audio Sound, elektronik Java Music, kula minangka pranataning adicara pun Ki Banu Asmara sing duwe tim Cimat. apik kowe timbang kirike lho ya. Kaulo Dimas Bagus Santok Liwir. Nyuwun pamit pangapuntenipun ingkang kathah kanthi mekaten kita pungkasi. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laut, laut, laut. Kukut, kukut, kukut. Lucu ra lucu sing penting guyu. Matur nuwun. Sugeng kondur keluarga saking Surabaya. Hati-hati Pak sopir nggih. Kula nitip keluarga saking Surabaya pelan-pelan mawon nggih. Mboten usah kesesa nggadipun kondur. Sak titahe mawon nggih. Apa saiki dalane wis ngelenyer. Monggo Java Music. Antok Liwir Channel. Ya, di-subscribe ya. Nganggo imbah. Nganggo imbah monetes. Nganggo imbah.